cukup semene wae. Ngelingono bayangan sepuh. Sing mati iki mikir apa wonge iki? Lewat ya aja mati dhisik to, sik akeh sing lunake. Ora mati iki sengkake pengendangku kae lho. Hah? Si Didik iki ngedang. Iya. Sak penake dhewe ora ndelok kondisine wong. Ora ngerti lek. Wes jalan tuwek iki. Kok jalan tuwek. Ya disyukuri Mas Gareng. Nggih alhamdulillah. Rembukan wong loro bawa rasa wong loro. Ha kok ya ora krasa le ngadep panggung, lungguh ana panggung, ngadeg ana panggung, wis udakara ana 45 taun. Nggih alhamdulillah di paringi wektu 40 tahun kangge ngabdi budaya. Lah sing pengen digenepi 90 taun kok wis cukup bersyukur 45 taun. Ya sono Gareng mati ning panggung kok. Wong ngumpet umur swidak wis tele-tele kok. Heeh. Umur ki lek angka to, Mas. Umur kok apa piye? Umur swidak ki mung mujudke angka 6 karo 0. Ning semangat kudu tetep kaya bocah nom aja nganti kalah, tetep semangat 45 walaupun hanya semangat tok. Ning tetep kudu ngrumangsani delok situasi kondisi. Jenenge iki swidak kuwi tegese sejatine wis cedhak. Dadi lho apa ya delok kahanan. Ya biyen umpama aku umur 40 lho tak pangan ngendang. Aku nang ngedol kendang kok. Ning kembali lagi kewajiban. Heeh. Jadi apapun yang terjadi tetap kita laksanakan. Wah aku jan. Aku ngendhaleke panjenenganmu Mas. Kaya itu hiburan. Aku wah, presiden sakmunake sing tak taksir gur sing iki Sulistyo Warni iki. Sing ndi? Iki presiden sing jenenge Sulistyo Warni iki. Oh ya. Kuwi liyane iki ora total. Dadi presiden ora totalitas. Mongko tuntutan pentas di panggung nggak boleh setengah-setengah, harus totalitas. Kuwi totalitas liyane gegere ora ditato dheweke, gegere ditato dhewe. Kenapa? Liyane mulus ku ponteng-ponteng ngene iki. Kayak tatonan kerokan iki bae. Sing ngerti sing ngeroki sapa kuwi mau? Mbak Suli ngedepi aku mau sing ngeroki lek aku kuwi mau. Sing mburi sing arep ora dikeroki yo. Lah yo kena ana ngono. Bojoku dhewe masuk angin tak jangke kok sulis keroki. Ayo wong mentalan iki yo kaya ngono kuwi. Pasrah karo sapa ning karo bojo iki kudu tetep gemati. Alah teoritis. Hah? Kok teoritis piye to? Kowe iki omong tok omong doan. Lho, Lho kok lalu-lalu. wong iki kan seneng karo sapa, duweni kasih sayang karo sapa, duweni penggemar karo sapa. Nek aja nganti lali karo bojo. Kuwi bibit kawin biyen kita apa, saiki kita apa. Kowe iki omong ngono mergo kowe ditutke karo bojomu. Coba bojomu ora ngetutke padha ae Mas, kowe karo aku padha lanange kok. Ngono ya, ngono nek aja dilarike ning pakliran. Wong iki mbok aja munafik. Munafik kok munafik. Wong lanang aku ki tenan aku kanggo nyliwur. Aku ki ning kene bingung. Bingunge? Aku ditimbali Pak Sunardi ping 5 iki. Ping 5? Heeh. Lah aku kok sik bisa iki. Ya ampun. Anane angka 5 ki diawali saka angka 1. Dan lagi tekan 1 ya aja kesusu yang 5. Loro sik. Oh, loro sik. Heeh. Ya nek kuat ngragati loro. Lho yen ragate kuat. Kowe iki nyandak ora nang loro iki. Lah iya. Wong-wong kabeh iki rezeki Mas ora kena diaya. Yen pancen wis dinasti kuwi jatuh jatahmu ya kuwi wis lumakur yo ora kena kanggo kemarin siji pasti loro jodoh telu tekane kabejan. Papat kuwi. Apa? Siji Pasti loro jodoh telu tekane kabejan. papat Mati. metune nomor. Kuwi manungsa ora ono sing ngerteni. Yo bandare tok wis sing gawe. Ya piye iki piye. Lha lah kowe ora tau pasang togel.
Umpama iku ora pasang togel ning rombonganku ki akeh sing do seneng togel lho, Mas. Ngatasi bocahmu do seneng kok kowe ora pasang, kowe tegese kowe ora. Aku ora seneng karo togel, tak senengi beda. Oh, kok beda apa? Beda. Lah bocah-bocah ki ora patek seneng karo liyane. Aku ki molek togel mah. Wong seneng togel ki rugi. Wong seneng main ki ora bati ning malah rugi. Ambune apot nganti esuk tekan omah disrengeni wong liya. Wong golek kesenengan iki ya sing temonjo. Sing ambune iso wangi ngetokno ragat ning lega. Komplek. Apa? Ngomongku aku ini Kediri kayak penutupannya aku main wayangan ngono. Kowe mikir biyen kae nutup wayangan. Kowe aku le dageli. Lah iya. Kok lah yo omong nek yo wis sing elek kuwanen Mas. Sing elek kuwanen. Salah. Ora kena. Kok ora kena? Ora kena. Kok sing elek Wong iki durungan ala becik bener luput. bener. Elek-elek kok kon ninggal, apa kowe arep urip resik dhewe? Lah yen kowe elek mbok gawa terus entukmu apik kapan? Tegese kudu menyadari yen wong urip ning donya kuwi kesasapan nafsu petang perkara lumadening alwama amanah supiah mutmainah. Ning kono ana ala becik bener luput padang peteng. Iya aku ora bakal melu kowe mergo wis duwe bojo dhewe. Masuk. Oh, iya wis sakarepmu wis. Wong kok senengane kok nyeleke wong. Kowe ngene wis, saiki rumahku anut tren Gusti. Awake dhewe ning kene iki ditimbali karo Pak Sunardi Ya. bersyukur mergo beliaunya lagi bersyukur awake dhewe melu bersyukur. Ngono Bersyukur piye? Wong kurang 5 dina napa nih? wis kuwatir terus ngono. Sebabe kelingan ora? Piye? Lah yo mbah aku sida ora ngono ya. Lah wong Pak Sunardi apa tau goro? Ora tahu. Kowe urung DP kuwatir mbah Mas Mito sida apa ora? Aja kuwatir engko H-2, H-3 dilunasi. Aku ku malah khawatir yang dilunasi khawatir. Lah kok kuwatir? Menungso Mas Agres lunasi kari lemese. Oh iya lah, ayo jujur. Kowe iya ora? Lah wis lunas Kari lemese. urung karuan. Lho kok iso? Wis semangat kok. Alah bel gedes aku ki anggere karo bojoku anggere lunas kari lemese kok. Oh, wong beda-beda meneh menungso. Aku ki ndereke panjenenganmu seneng tenan lho. Senenge. Ya ngene lho, dalang laris ora mung ngejak aku lagi ping 7 iki. Wis tak cateti wis dalang paling medhit sak donya iki Minto Daksono. Ora tau ngejahe, ora tau ngejak aku. Pisanane ning gunung kuatise ra umum. Ngene lho Mas. Kowe tak ujek-ujeke lho padahal kowe iki Mas tak dukung jenengmu kowe tegese sapik lho. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa Mas? Minto Darsono. Lho, minimal sesasi tanggapane ping 35. Terus Oh ya ora. Tapi tata kramane sing kenceng mergo kejaba dalang iki uga kades. lho rumono bocah-bocah iki dicermai itu aku. Dalang sak Indonesia sing paling lurus jujur iki nek liyane aku. Duit ora tau nyekel biuk ketubyuk ning wong wedok, wong aku ora seneng ku ya golek dhewe. Kuwi biasane walian. Walian piye? Mbok omongke iki walian mergo tempe kae ora diwalik ya. Basa. Oh, itu tutuke ra jenengmu. Tutuke. Karti darbe keluyan singgene ayu-ayu. Lho delok ayu lemu. Lho, lemu ki lemah lembut murah senyum. Oh, awake lemu kuwi darbe keluyane Pak Minto Daksono. Saya tuwa saya brai. Ya ra, ayo. Saya tua saya brai. Nopi nonton Pak Reng. Kowe iki lek putih lho nyawang aku. Loh, aku ngerti sadurunge minarah. Berarti arep mati, barang ya ora matiku taun iki, dina iki, wulan iki ngerti. Aku ngerti nek ora tak andake kowe udah siap-siap. Wah iya. Nopi lho ki, nonton pawakane senengane royal. Royal ngerti? Ora Golek kesenengan.
Kesenengan ki apa? Hobi. Gandeng kowe dalang hobimu nglumpukke wayang. Nglumpukke gamelan, nglumpukke demenan. Sik iki sing ra penak. Nglumpukne demenan iki sing ra penak. Demen ki apa? Seneng. Seneng demenan kesenengan kowe nglumpukke kesenenganmu apa? Aku kudu diperjelas kesenenganku apa coba rek pancen wasis. Lho sing ngerti sapa wong kesenengane dhewe-dhewe Mas. Ayo seneng apa? Wong wedok. Nah, ora usah dadak tegese senenganku wong wedok iki senenganku mung ibune cah liyane ora kegagas. Lho sing munike ya gomu lho. Sing munike pajakmu lho. Ya bene wong cah kuwar kabeh. Nggih, iki beda meneh sing dirembuk. Oke, aku lak pribadine dhewe sing penting nderek syukur Pak Sunardi. Ya. Inilah tipe orang-orang yang kuat imannya, setiap diberi apapun selalu bersyukur. Orang yang imannya tebal tuh jangankan diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas. Betul. Ini jadi rungokke, mulai kena coba, kena alangan aja gesah. Terus jalan gone paling coba marang kita iki wis dukur kekuatane. Sasi ini rame orang masalah sasi ini. Desember sepi, ojo tersuwung. Ayo kabeh iki ya ora ngrumangsani lek awake dhewe iki nyambut gawene wong nyambut gawe musiman. Gumantung swasana. Nah, sepi aku ya sepi. Sepi kok bersuwung. Kancane akeh mulo yen sepi gemaro menabung. Betul. Kanggo nutup yen apa yen rame gemaro menabung kanggo nutup sing sepi. ning sinden kuwi sregep nabung kabeh kok, Mas. Oh iya, Pak. Oh, le sregep le rampok. Kok tanggapan kisuk disisihke nggih nyicil tabungan nang Mekar. Popotan kabeh. Ayo hobine utang. Loh, utang iki penyemangat loh, Mas. Hidup zaman sekarang tanpa hutang dan kredit hampa. Lah, ngono wis. Pokoke syukure Bapak Sunardi iki ora mung kanggo diri pribadi, ning bener-bener pengen nyenengke wong tuane sing panjenengane bukase iki sing gimbol, sing nglairke, sing gedhekke nganti sing minterke, nganti sing dadekke kaya ngene iki mula tetep eling karo wong tuane. Betul, ana tembunge kae surga di telapak kaki ibu. Ya, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Mula yang kanggoku Mas, sejelek-jeleknya ibu saya itu adalah surgaku. Sejelek-jeleknya bapak saya itu adalah pahlawanku. Nah, dirungokke kuwi Agus, saya pengen aja wani karo wong tuwa. Dituturi pagah, ngene mendem awak-awakku dhewe, duit-duitku dhewe. Lek modar mbok kowe lek ora kudu. Mula ngati-ati aja sok sulaya karo wong tuwa. Kelangan surga lan kelangan pahlawan. Nah, Mbak Lucy timbalana, Mas. Apa Lucy Angkrem kok? Lucy Angkrem. Lucy Angkrem. Lucy kok. Kaya jago to. Areng ngadeke dibanyoni sik iki. Yo, ayo diiringi apa no? Niki kan dheweke senior. Ya mesine nggih diiringi sing halus-halus. Piyayi. Wah, Areng-arane gareng tuwek wis senior. Mboten enten istilah tuwa. Kabeh ki enom awet mesti mesti siji ra ndelok KTP. Loro ora ngitung umur. KTP fotone KTP ndak sampeyan ningali foto KTP ki muelek tapi seumur hidup to. Akhire rasa didelok. Ben awet nom terus. Aku ora tau ndelok KTP. Rasa Ilang kok. diiringi pralayar, Mas. Kaya apa Mbak Lucy Brawan ben Jemanang. Yuk, ayo. Wes kono ki petruk para senior-senior. Wah, iki ora mung senior kawakmu. apa tenan gayamu, Bro? Tegese wis ora mung senior ning yo
sugih pengalaman, sugih mentale wis kandel. Sugih daging. Apa kuwi daging Iki cara piyayi loro iki cara pacul terus pacul gerang kabeh. Terus bisa dalane. iki daginge wis poel. Ora powal. Powale mburiku iki barang wis powal. Aku jane sakjane gak seneng ketemu Dalang iki ora sok poel. Dalang iki nglungsungi. Ngusung. Kan biyen kagak ngusung ae. Malah paling merampan tok. Enek parian. Apa? Makan gedang iki terkudeng. Apa? Enek dalang rada gendeng. Gak seneng blas aku ketemu wong iki tenan. Aku suwen nek kabar Ana gedang cacahe loro. Ana gedang cacahe loro. Ana dalang kurang separuh. Satu ora genep. Ana gedang dijeleh amben. Apa? Aku penyok. Apa ora? Penyok. Ambene apa ora digo turu? Lho yo, ambene kok digune. Mbok liyane amben kok ora Iya apa. amben. Hari ini amben. Ribet kok piye kono? Oh, barang laris sok turune amben. Ya iya. Wis sprimbet. Sofa amben apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyamuri biasa. Waras kok. Waras. Oh, berarti lu mongso ngono. Apa to? Aku waras kok berarti saunge gedeng. Aku ora ngarani gedeng lho. Apa-apa iki pimpinan lho. Kok iso bonek iki Pak Minto gedeng? Anak buah apa? Pak Minto iki dalan kok bonek iki Pak Minto gedeng. Ya nang musuhku. Lah musuh nek ora ketemu ngarani Pak Minto gedeng iki kowe. Asik kira dino. Pak Minto ora gedeng ya. Lah terus apa ora gede? Kok takono dhewe. Ya. Ya, Mak. Ning lek diukur timbang dalange cara gendenge akeh kono. Sapa? Yo jelas suka awakmu wong wis matak apik-apik. Monggo pasuryane ya becik dadak diclorangi nganggo putih ora wong gendeng. Saya ini tipe orang yang nggak sombong. Lah kok ora sombong? Di balik corean saya tertutup wajah yang ganteng. Aku ora pengen gantengku dingerteni wong liya, cukup garengnya saja. Iki wong ora sombong. Lho, you know? Oh, ngono. Lah kalau dene sing ditok yo ora waras nek kon ngajak. Karo meneh aku ngene wani ngadepi wong liya timbangane iki bagus-bagus sing ketok guseno letak. Ayo. Ayo nyora. Gentleman, Bu. Berlaku. Utak kowe, mbok ganteng kok iki minta darus ngono iki. Darsono. Kok sungguh. Darsono iki. Tapi ngerti kan nyapa mereka? Ciri-ciri orang tidak waras. Satu, berbicara sendiri. Dua, disaur-sauri dewe. Tiga, jogetnya tangan dewe. Gak ngomong sing neng ngono kuwi sing iki sapa? Sing, aku tak tekok. Terus lek dalang wit sore ora entuk ngadep debok, ora entuk ngomong dhewe. Coba rungokno kupingmu. Aku ora duwe kuping kok. Terus karepe piye? Apa aku ki dalang wayang wong? Ya ora piye-piye ngono lho. Lah, Cita Mas. Anu Pak De. Nek tapi ki yo dalang ora ngadep rono. Lirik sindene ngadep rono. Ngono lho aku golek. Aku ki wis dadi pauden aku lek ngantek ngirek sinden. Kuwi jenenge najis mugolado. Padahal sindene ki rek apa piye? Ora perkara ngirek. Ning itu kan bukan mukrim saya, nglirek ndak oleh. Ngeke oleh. Pancen sindene dudu mukremul, ini saya kira musime. Musime apa? Lah ya mangku sinden. Pak De yang mirengke to lek lirik ora oleh, nek ngetke oleh. Yo to iki. Ngelirek iki mesti nepsu lek ngirik. Ning lek ngingeti kuwi dilandari ikhlas mung sak derma kepengin ngerti ndak berdasarkan nafsu. Ning lek ngirik kan nyolong-nyolong. Iki bener iki, bener. Tapi seneng nek sing belani kowe. Begini. Lho, Seneng. logika Mbak, logika. Lek nyawang ngene iki ora apa-apa mergo iki tanpa didasari nafsu. Ning lek ngene iki kene mesti sendene ganji ayu. Mesti ngono. Iki iso jawab ngono mergo wis tau nglakoni.
lakoni pengalaman tak belo kowe Sapa sing urung tau lakoni? embuh Piye ra apa-apa trae Pakde ya lumrah ae wong Pak dalange ganteng terkenal duwite akeh. Lek ora cewek ayu ra pengen ki berarti ra normal. Lah iki lho, ngerti ya. Wong ki lek wong lanang cethuk wong wadon kok ndak demen kuwi wajib dirawuhke Pak Purnomo. Jelas ora normal. Wis to, batine, alah aku ora butuh liyane bojoku. Anak wong ayu sing kaya apa pipine mini-mini, aku ora butuh gombal amo. Wong lanang normal karo wong ayu, ora demene mepicek matane. iki wong lanang jujur ngene iki Sing mbok belani sapa? wis pokoke aku tak belo kabeh aku seneng kok yen karo wong padu seneng kok Pokoknya malam ini tuh kita semangat 45 karena nopo nggih luar biasanya saya itu kagum kali Bobo Suwadi Bapak Suradi. biyen taune KTP Suwadi Bapak Sunardi. nggih jane kula pun ping pindho ditimbali beliau sampe lali aku wis Ping pindho. pindho kok ora hafal Aku lek ping pindho kok ngoyo to wis. banyak kok ngoyo Embuh kok ngoyo. mesti rono layune nek cak ngomong gila jadi ini napa nggih Pak Sunardi lho Sunardi ngira kok ya Sunardi Pak Sunardi ini dalang kondang saantero jagat mesti undang sedoyo gitu Pak De jenengan seksine piyanyine lho jan masalah sederhana mendel ora dadi tapi ngene nih sebelas ngene iki aku seminggu surat dadi mangkat ayo dengklek ora bayar nek aku monggo dalan kok iki sing terakhir iki dalan iki jaluk lelaki iki apa iki dalange sapa Suminto anu Suminto ya ya Minto Darsono ki njaluk lelaki jaluk laki gitu Minto ki njaluk Darsono ki lelaki biyen wong tuane njaluk anak supaya mijil wong lanang lagi Minto Darsono njaluk lanang Dadi njaluk lelaki. mulai wis dasar dalan ki senengane ngono Lah ngomong aja ndadekke tanda tanya. Ngonoan ki apa? Nek kowe demen ra? Kowe demen ra? Ngonoan. ora normal Lah iya bener kok ndak ono itu. Wong urip ning donya direwangi mentelang celeh ning isor lampu karo. Iki digoleki yo ngonoan kuwi ndang. No. Tak genake yo no. Aku kepethuk Darsono ngene ya Gus. Aja nganggo layang. Lelaki ora nganggo layang. Yen nganggo layang wis beda tegese no. Sik iki rada bingung iki. Lelaki aja nganggo Layang. garis miring. Heeh, yen nganggo garis miring tegese wis beda no. Lah garis miring laki. Nah, kuwi ora masalah. Kuwi kok kei layar. Ha kuwi. Kuwi tambah tambahi N meneh kuasaya kisruh kuwi. Lah kok Lala. Aku Pak Minto iki sesuk pinter ya aku ya. Aku padahal wong alim ya. Nah, tembangnya Mas diaturke sik Mas Gareng. Napa, Mak? Nah, iki ana pundutan bajing loncat. Niki. Ampun itu Pak Dewa ora sing halus piye. Duel panjenengan karo Mbak Lucy Brahman. Duel. Duel. Kok duit? Napa? Duit. Kok duit? Duit ki lek alusan. Krono kowe nyebut layar laki iki duel. Oh iya. Balik rono neh. Ngomongin nangis menit ra ilok-ilok. Normal ora demen ra ilok-ilok. Goblok. Iya, Dok. Nggih spesial Pak
Nardi ibu kasih mugi tansah panjang yuswa Amin. diparingi kesehatan Amin. kuatah rezekinipun Amin. tambah lancar panene melimpah ruah Amin. ya bos saya ini bajing loncat nganggo bawa apa langsung langsung betul nopo ora gelo Usi ora kowe bareng dilangsungke wong apa-apa mbok aja sak-sak mbok aja langsung mbok yo di sayang-sayang dhisik ngono bawa mumpung sing gejar Freddy iki titik. bocah dene bibi eneng yang dalan sapa-sapa deloni Galang sapa-sapa melu iki jan kowe iki. Dia dikira dhewe. saya ku mantala putra mantala putri ya kuwi kalian di anu dangel loro aku selagi ibu ya kayak apa dilalari ngatur pakmu iki pagu kediri di bapak saniki ing saking sosok kadang ing kawesan iya kayak apa langsung bajing loncat dados yo Nanti Pak De juga deh. Niki kantos Pak De kareng. Lha, dilare kondang
Dicedek iki. Coy teko. Kok gelane kondang semane geni karo jebret kaya ngebuang. Dawe teko. Takon alu manopo. Kekuatannya Mas Gareng. Aku 10 tahun ora dikejahi kondi. Terus kowe pancen arep nyengkake aku. ngono liram nang pondokan mau wis kuwar-kuwar. Apa? Mas, aku kok gandengno karo sinden sing agresif tak tandangane. Ora yen joget biasa ora apa-apa joget karo nangani wong lanang kok. Lah kok ora joget kasar apa alus ora?
urusanku to. Lho kok urusanmu sing joget aku. Lho, tapi sing kuwasa panggung ki nek aku dadi sing menang perintah ki lak ya aku. Nek ngomong perintahmu ya jotosi wong bareng kuwi. Ora, yo aku njoget ana panggung. Isih sepisaneh kowe tak du kejaba karo Mbak Lucy Brahman, kowe tak bathuke karo Pipit Andriani. Ayo. Bantu kowe. Pipit iki sing ndi? Nah. Lah iki ngono pabrik gaje, lah aku mau bolane bos gaje cuma pabrik gaje. Iki Pak Minto iki ora kleru to. Ya, kenapa? Kalau ngene kok Pipit iki. Lah ya kenapa? Ya pancen jenenge Pipit. Iki burung hantu iki. Pipit iki cilik manane kok. Mas Pipit. Jegok. Goblok. Lah kok kuku. Masuk, Mbak. Galang iki lek ngerti pengertian nang kene kuwi adoh saka Semarang tekan kene, lemu laju kok kene pirang jam hawane mung ngelak mulu tak goleki iki sing megung-megung. Nah, ngono lho, Mbak. Piye, Mbak? Ya cukup gembes apa-apa. Lah kok ngenteni. Kok gawane tadi ora mari ngelake plopokan. Sampe ngerti istimewane iki. Iki namung diombe, Nah, napa? Niku lho. diselulupi. Nah, niku lho. Oh ya sok Hewan cacing. nyelulupi kowe sok kalap aku. Ya, wong ngopo? Wong kok bodo wedi ndek bojo lemu ki jane ngopo? Lah jare wong wadon gedhe lemu kuwi multifungsi. Nah, men wong loro ra duwe duit bojomu sesasi ra mbok ngono ya panggah gepeng. Iya. Mene jajal lo dadi manten karo iki sasi diloro asma kowe. Kenapa? Tibano ngene. Ya carane to. Lah nek sampean heeh. Ah, lah yo. Oh iya. Ora kok sik bobotmu ki piro? Nyapa tekon bobot iki? Yo, yen bobot ra itu beratmu piro? Lah bibit ki lho aku roh timbang ning kono mah timbang awak ya ndek panyo. Nggih. Iku lho 45 wae. Ya rumah namung 45. 45 nyental lho Pak De. 45 bandule dhuwur swidak 5 bakange 70. Makane ngono mau Di total kuwi mau Pak De. Moto aja pipit. Lah napa? Pot. Pipit cilik iki pot. Terus dalange pet. Nek itu apa wae disyukuri ya, Yo. Nggih. Apapun pemberian Tuhan harus selalu diberi apa disyukuri. Nah, Nggih, Sing penting ayo jombah to. Lah jenengan Pak De mbah to. Yo om. Blong. Koyo ya Bagyo gareng. ya wis sakarmu ning undang sing penting atimu tetep ngajeni wong tuwa. Nggih, Mbah. Jaga kesehatanmu. Nggih. Jangan Ade, iki masih gedine kaya kula. Tapi di energi lemah gemulai. Lah, Lek Mbak Lucy rayunan. Lek Mbak Lucy joget nek iki lemah gemulai. Walaupun besar. iki ora lemah dimulai iki lemah lempung. Lho sampe nang ngerti lek iki goyang kok. Oh alah korane sing mening kok Pak De. Nduk tunjukkan kebolehanmu. Bukti kesek aku lagi Nah, dirayu mawa tembang bubuk asmara jangkep. Mas, bojo gubuk, pos gubuk dikek iki lah ambruk lho Mas. Pos. Bubuk hiasan, Mas. Oh. Mas, kowe dinyek lho karo Pak De ora percaya nek sampean iki madu mulai pinter joget to niki. Pedang karo ben roe dolane pipit. Ben roe pedake dolane pipit Mas. Pedang wis Pak. Iki lho, vitamin. Agedi. Pendayan Pak. Aku ora nematke goyangan ya. Aku nematke Kowe rong tau ngrasake to, gareng. getarane 6,5 skala Richter. Padha apa ora kali dalem? Padha gak? Iki beda iki. Lah Iki iya. nganggo sendek sithik. Kita kan melihat kelebihannya. Oh, lihatlah. Yo lepahe, lebih ya ning bokong lho. Iso goyang iso megantung. Loh, lek sing ngomong apa iso ngono? Yo kae mungker tok lho. Coba iki rong goyangane tipis ya, Sing tipis Mas, coba sing tipis Mas. Tipis, sing tipis. Wih, tujuan apa? Ada pundi kula? Ada pundi? Madhe kok kono etan to. Nggih. Anu malu-malu mah. Lho. Aja sembarang ayo.
Ya. Terus nyonya ngarep ya. Iki Dedi iki enya iki Cek kendangmu kok pecah to, Mas? Kok suaranya kok Golek otot-otot listrik. Itu kok pet. kuwi lho tambahan anak musik. Kuwi sing apik nek BP sing plat kuwi krungune elusi digoyange di kencang tok. Apa jadi senggol tas kesek kok Jadi nyumbuh. Dirayu Mas nganggo tembang gubuk asmara. Lho sing rayu dheweke udah. Yo sing rayu yo garenge ning tengah dhewe piyayi loro, nek yo seger-seger ngono kok ya. Yen jenengan kepala bojone loro gedine rong pripun dijunjung Aku nek ndi? pipit lha pripun Aku diselip bis banget. lek bojo cilik kuwi nduk sing serek lha Pak Dek kok sadhu bokong wis mungking arep nyemplung kotak sing awan bojo awake cilik bojone loro gede-gede iki bojo tuwa ngono ditenno Biyen ki kalau cini nonton aku pergi saiki merongkong. kuwi kan ngomongane kelas 5 SD awak Dek Ayo satu. Begini ngono iki. nggih disebul padahal garwane ning omah dhewe badan apa jenengan Hah? badan apa Arep suluk. lah mau pet-pet ya kan mboten genah Jare kok keropat ki lho. Ah. oh berarti kula riyen Pipit lemu. iya Kak PB-mu cuk. Cuk piro iki? Langane kok sak kuku. Ya. nih bani aku Dene lara sirah ngeri. Pak ibune suwi terus ta. Nek kae lho. Sing butuh. Tapi bawane apa bawane apa sing terus Karep-karep. Bojong. Dawa ora. Insyaallah. nyingkar pengen ben digandrung karo Pak Oh, aku ra ngono. Aku wedok nyang aku sing gandrung itu. oh jenengan digandreng iki nggih kula gandreng mawon kesane ndang Gandrung kok gandrung. lah kesuwen kok jenengan kok Gandrung aku sing meraba-raba. Wah. mboten cetuke subuh jenengan nek raba-raba ini teko ora? isone wis raba-raba lho Pokoke anggo dikeki lalon dincloki lah kuwi. pegangan cemplung ndumbang tapi baru nyingkun lah sama wong tua ora sama kalah kok iso wis buyutan lha nyekel Yo sing getar ki jabone dalem tetep tegak lurus. Sing dawa. lah Sing dawa wiwitan niki napa jenengan badan apa Tak junjung kaya batu kok perdiwa kae lho. lho saestu yakin goblok alat-alat ini Pak ya Mas tolong junjungno Mas. Timbangane kowe nonton lakonono dhewe ta. Hah? Angel iki dijunjung kok angel men ya cah iki ya. Kurang cetruk detail kan cetruk ya gampang iki. Ora sak dijunjung gadeng ngene wis ketok nggih kepenak. wiwitan Yo nyingkar nyingkur Sandi sing kakung. Mbak Pipi nggih berarti bicara batang toh anu nyongket nih kakung ora roman ra patek. kok lesu piye kok Almu mulai aku. enggak boleh lah kok kandale sapa kuwi Iki wae dalange ta. dalange Dalang lari sok serobel bener enak. oh kena rencong maling Apa ora iso emproh dalange. Nyatu kira menurut nyamu ya ngono kuwi. Ku jelas selop diambu. Alah. Nyambu semene kae sing diambu kok selop diambu. Ala kowe mesti ya goleki sing mampu mesti kok goleki. Padha lanange.
dawa kaya uwa. Lah. Lingsem yen kemutan. Lah ya kemutan bareng dawa kaya uwa. Oh, nggih, iki wis ora kemutan. Sampeyan kemutan. Kemutan apa ndelok ora tak ketok kemutan. Tuh, kemutan. Kemutan. Nggih. Terus kowe senembang. Kemutan ki apa to? Kelingan. Salah. Lah napa? Kemutan ki saka tembung mutan. Jalan kan Ya ta? jalan kan aku lino nyapu ya isine ngeres to. Iya ya Dek wis to. Kok arep kok kaya ngapa duwite ke pirang-pirang dedepane debok, makane pikirane ya ngeres. Aine ya rono ae. Wong kemutan kok mutan. Pitung Ora apa-apa. Terus sik maido ya wong kucruk kabeh. Nah, karo dene gurune ya kocok kok. Sapa gurune kucruk? Sapa sing ngadep debok iki sapa? Lah aku kucruk nyapa kok melu rene? Berarti lek ngono aku kocok. Berarti lek ngono ya ora aku tok sing kocok. Ya goyo-goyo kucruk lah wong kucruk kok ditutke. Ayo ngono sing nganggep ya kotrok. Lah nek wong kotrok kok ditagak. Yo gak ngono. Bijaksana lho Pak Den. Ngerso iki bijaksana ngerti wong kocok Pak Nardi disami. iki Pak Nardi iki ngumpulke wong kotrok-kotrok supaya mari kotroke. Pandane kaya nemen. Lho sing mari kotroke iki awake dhewe. Ning enak urung mati, urung mari wis mati ya. Ora melu. Aku jadi pribadi. Ya. Lelampahan kang kawuri. Delok kae TV tetap apa 70 ini ke bawahmu kok. Oke, bedos niku lek disuruh. Tresna tulus nadyan ning gubuk. Tali digan. Kancane kegeger iso lagi. Aja digawe, aja digawe. Lagi nolak. Bos, bos. Walah. Ya, kayak apa Mas gareng tembange diaturke. Yuk dados. Yen liwat aku kelingan kubegawe mingen tak
kembang gubuk asmara wis diaturke. Ki sing diarani nyolong pethek ki si Pipit iki. Nyolong pethek piye ta? Nyolong pethek tegese jalma kan kena kinira. Oh, jalma kan kena kinira. Banyak kelebihan walaupun bodi sudah lebih tapi kelebihan kepinteran suara apik nembang yo becik. Terus bisa menjadikan kelemahan jadi suatu kelebihan. Heeh. Oke. Dibabaske Mas Gareng nggih. Nggih. Iki ana pundutan bokong semok. Wah, lah niki sing kula Iki sing ngaturke anak wedok Sinten? kita Mbak Kiki karo Mbak Luki uga Mbak Imas Setiorini ya. Iki Kaya lagune apa? Bokong semok. Gandeng lagune bokong kula tak nonton saka mburi. Hah? Ngematke bokong iki. Wah, arep kok go mulih ning Semarang. Iya to, bokong kok Sekar Gadung ngono. Oh, mboten bokong teng manuk keal-keal. Weh, Ah, putih. ya ganti kok ayo. Kaya apa to? Yuk langsung dadekke bokong semok dados yo. Kantor Mas Gawar, Mas Podium saking Pare. Yuk, hadir. Ya, masih bersama. Ya, terima kasih sembah nuwun menika pundutan sampun katur Mas Gareng. Nggih, waduh kula bayangke tok. Bayangke pripun? Nonton jupul ae sithik-sithik sama bayangi karo ngelek itu. Ya. Getarane jan. Marake anyang-anyangan kuwi. Uyangane iki iso serem. Iki pancen tujuane iki kejaba menghibur penggemar Sekar Gadung ning pancen nggih menghibur panjenengan Mas. Nah, niki kula sering nerjemahkan apa to tegese sinden. Ah. Sinden saniki kali riyen pun beda, Mas. Ah, beda. Sing sinten mawon saged dados sinden asal memenuhi syarat. Syaratnya Kudu iso nembang nyanyi yen saiki lho. Terus den ki den rungokke ning yo den sawang. Dadi sinden saiki yo kudu iso disawang kaya ngene iki. Iki ngrawuhi iki. Lek biyen diarani sinden iki sing digoleki suarane. Suarane mergo ora ketok rupane. Mergo ngadepe nang yang utawa tebak. Nah, yen saiki lak disawang karo penonton, yo iso dirungokke, yo iso disawang. Ya. Dibabaske punutane ya Mas. Monggo. Iki sing kudu jumeneng
wit saka panjenengane Mbak Sulis, Mbak Kunjung, Mbak Lilis karo Mbak Diah. Wah, iki kawau kabeh. Sisi dia kawau kabeh. Kawakmu ki lek modele koyo ngene men vitamin lho, Be. Vitamin galake ra mungkin sego mekrok. Kawakmu niku pengalaman lho, Pak De. Kene iki mari penyakit etok padha mati kadas kurang mari. Kita panak to. Lah piye? Nah, iki pundutane podang kuning. Mas Gareng. Dek pun kula napa-napa gelem. Nah, iki sing bawa panjenengan nggih. Non, Nadyan wujude mong peksi. Ya, kaya apa? Podang kuning bar bawa mengko digarap akustikan. sini. Wedi padean tenan padean. Aku selain nyatek ini. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sadar? Kaya iki. Wah, iki jan hama. Hamai. Ada jago bama lho. Yono sih. Vitamin Kok aku tak rono dhewe. nggih, Kong. Nah. Kung, Nggih. Yen kongko aku kari lumah-lumah karo ana nduk. nah ning kene iki lho Mas. Kene panjenengan di lek nimbali sinden-sinden kung. Iku kudu mawas diri jaga-jaga lek wis umurmu sepuh njur ndak berkecimpung ning budaya. Kowe kudu siap-siap. Terus sing kok gayung besok ki lek wis rampung ndagel ora kuat ngenmu piye? Arep dadi apa? Yen aku wis ndak tegese wis kasarane ora payu ning panggung. Panggung kene maksude Ya. aku ngenenku wong-wong ki ora iso melepas atribut secara brutal atau secara dadakan. Aku tetep arep gareng ning ora ning panggung ini ning panggung wayang wong Ngesti Pandowo. Lah wis tuwa apa ya payu ning ngendi Pandowo ning panggung. Seniman tidak terbatas umur, waton isih kreatif, isih payu. Oh, ngono. Ora ana batas umure seniman. Yen kowe ane ndi? Kowe ane ndi yen ora payu dalang? Ya ngetok ketole tatit. Oh tak kira metuke sinden. Wis ora kuat lek presiden. Lah aku sik duwe harapan kok oleh tatit. Nang, mbok pake sing ruwak. Wong awake dhewe pengusaha Sukerto kok di. Yo dibawani kaya apa? Aku Heeh. aku rapal dituntun ya Dek sayang. Nadyan wujude mong apaksi Tahu bulat digoreng dadaan. Kok kaya wong tawa kok. Sri, kok Sri unik kok. Agawe. Lah kok ndinge Sri unik kok. Apa Tebake padha iki. apa manut Mas Dargombes niki lho, Pak De. Aduh. Agawe talining bro. Sulit saja. Drone lho niku. Agawe talining bronto. Kok kaya wong hidup. Ya kuwi lho Pak De terano, telemane wong ayu ndang nyekakne. Oh, aku mau ndek bojo elek kowe. Ayu nyedot penyakit. Nah, patokane wong ora payu. Ora nembang padha. Aja motong kok Pak De. Lis, tuntunan Lis, suwek Lis. Sayang, tuntunan sayang. Ya gelenge Mas napa palsu? Yo, Aku yang bilang ku asli Mas, gagah kowe nemplek aku kabeh. Niki palsu berarti. Palsu. Mboten sida lek ngoten. Nah, iki kanggo modhi cintamu yang aku iki palsu apa sejati? Buktine ana gelang palsu. Gile saumuran jenengan ya genah palsu. Heh? Gile saumuran jenengan ya genah palsu no. Napa lamun kowe wani tokan bener. Terus piye sayang? Agawe. Wis sing kowe apal kowe wae Mas.
perjuangan iki aku tak bawani. Wong patrimane bawa. Golek isi podan jenar. Napa ta, Kum? Yen kowe iki cah halus tenan. Nggih ta. Nek nembang iki mung umi. Ora ubah lambene bojoku ke lambene ora ubah iki runge pentas. Apa, Mas? Masa aku nglayu pagane ngene Mas Klenting cemburu? Aja cemburu to, aja cemburu. Sing Ayo. keburu penting. Aku plonrong Wis Jangan gitu toh Pak De, sakit loh. Aslinya Kakung itu mau toh. Sana. Itu dekat. Nah, itu aku sana. jajan iki ana pantese padha tuweke. Kamu padeknya kangen sama aku toh. Heeh, wis. Heeh. Mochinya mana? Hah? Mochi. Engkau apa cintamu hanya bisa diukur dengan mochi? Iya katanya mau dibawakan mochi. Kalau tidak ada mochi berarti tidak cinta kepadaku. Enggak. Dasar gadis mochi. Kalau ada mobil cinta. Iya dong. golek Sing nembang dhewe tok lanang bareng nembang apa? Aku ditolak cintane yo. Apa-apa tak uling-uling kok. ya wis ngono gandang. Sing ngakon linggih sinten, Dek? Hah? Sing ngakon linggih sinten? Kelihatannya saya duduk tapi berdiri. Mana? Saya Berdiri napa, Pak De? loh, berdiri sama tinggi, duduk sama berdiri ini. Lagi yang berdiri yang mana? Loh, anu, Enggak percaya. Apa masih bisa berdiri? loh, tinggal melihat musuhnya. golek isi podang jenar. Dan hijau itu kaya didongengke sare, ini kromo. Mboten sadar niku mbok jenengan sumoni ping sami. Apa ngrogo sukma dah itu? Kita nyimpek nih kowe Ya kunjung. Allah. Nyimpek nih kunjung iki. Sahur. Bos. Sahur. Loh, lah kok ngono? Nah ini sing sahur nih sore. Ibu bunga ing atiku Nyanding bisa dadi tambah. Kira diserap sama ke. Ayo, sapa sing iso sing pakrake iki? Ya. Ya, kayak apa? Udang kuning dados buka teluk, yuk. Esok awan ning omah Oh
Matur sembah nuwun rahipun Mas Bagong. Yo! Iki perlu disawang Mas Gareng. Iman-iman vitamin iki nggih nambah umur. Kowe malah ki nyengkake nyawaku. Nyawang ngene yo ora kuat. Tahan adane kalapson. Yo alah. Lho wong koyo ngene iki lho. Singgane kompake kompas segaan kok. Hae. Sing penting kan kompak Bapak De. Kompak apa lu kena juga kere-keran kok. Sekarang menghadap ke kiri ya teman-teman. Iya. Yo kira apa gede-gede Mas Gareng ben kanan. Anu, dar golekno kecap dar. Lah apa? Dilenate enggak dilenate. Ya. Bang. Rasane lara dadaku sesek
amis kira Lah toh, belet pipis. sampean kebelet pipis. Oh, Wis sik penak. lha apa? Lah aku Apa? anyang-anyangan. Regane piro kok dadak kok nyang? Yo, Lumo lebih. Kacu kuning dadi pepele ya aliko ya piye sisi bisa senadyan mun Muai kodratku tenan. Gareng iki lak kira. Kira ku lak batuk ning ngene. Iki bareng karo goyangan iki iso ngiwon tenan lho mataku. Iki surake. manut irama. Manut goyangane. Iya. Satu, sekali lagi. Yo. mudar kono. Wes. Iki yo dawake umur tenan Mas panjenengan ngejak kano kok iki jan. Iki lho sedane kok sogok keri-keri yo apa to. Bojoku yang disogok malah merem e. Wah. Lah kaya aku kupinge disogok-sogok malah merem kok lho. Kok keri.